bersama Listi Mahesa. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene, tak tompo apa anane kabeh kahanane, yen pancen kudu ngene takdire, kudu iso kuat balungane, mergo ora disangga wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. N3G Musik Sound Digital System bersama Mr. Anjas, juga Arjuna Irtimaya Indonesia Bro, Oke Listi Mahesa. Iki lo sing sedih mas, Iki lo parange coy. tak ceritani cerita sing paling rendi naliko bapak lunga ninggalke keluarga, nelongso tapi kudu tak terima. Sing gawe tambah loro, wong tuwa ono koyo ora ono, ngerti kasih sayange sing koyo liyane, bapak ibu bingung dhewe dhewe. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene, tak tompo apa anane kabeh kahanane, yen pancen kudu ngene takdire, kudu iso kuat balungane, mergo ora disangga wong tuwane, kudu kuat ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Selamat berbahagia buat kedua mempelai. Semoga langgeng selalu sampai akhir hayat. Masih bersama N3G Production Toy. Jangan sampai egomu meruntuhkan rumah tangga. Tarik sis. Pancen kudu pisahan, ojo